wonten dawuh. Kowe mapan ana ing kene kira-kira pirang dina? Setengah sasi. Obat. Nalika kowe teko sepisanan biyen kowe matur karo aku yen teko pengin melu resik Tamanegara Ngastina. Tak menehi wektu sedina, rong dina, telung dina lah kok ora rampung-rampung. Anggere nyapu tok sebar meneh. Nyapu tok sebar meneh karepmu piye? Ben suwe piye? Ben suwe mapan teng negara Ngastina. Sebabe apa? Kula seneng teng mriki. Mboten ngliwat. Mboten nyambut gawe napa-napa ming nuwun sewu, malah rumangsa kula niku kula diistimewake teng mriki. Dahar nggih sareng Gusti Banawati. Pun pripun? Nuwun sewu. Tilem kemawon sampeyan dadak njaluk diceritani. Sampeyan teng amben kula gelar klasa teng ngisor. Pun bayangke kula nek bengi kaya arep pindah dhuwur e. Obat. Ngono ya, nggih. Nek mboten ngoten pripun? Ajeng kula tinggal sampeyan ora gelem. Bareng tekan ngumbahi pun. Sampeyan nek mboten kula sik nguceke ya jarene ora resik. Kula niku kaya ajeng bali niku rasane kaya digondeli ning tidak secara langsung. Sampeyan maringi gawean kula akeh banget niku janjane sakniki kula takoni jujur mawon. Jujur nggih? Iya. Semalam, aduh. Saksuwene niki sampeyan maringi gawean kalih kula niku janjane napa? Lha tak takon. Asline lho. Kula ora entuk bali to. Ora. Nek hoob. Panjenengan ngendika hoob. Nek ora nggih, empun kula tak ngukuti sandangan kula tak wangsul. Kula ya tak nyingkirke angen-angen kula sing janjane kaya ngambara ing awiyat. Ming angen-angene sak batur kaya kula iki kok nduwe pengangen-angen gayuh lintang nang langit niku ora mustahil ora bakal kelakon wadene nek Gusti marengake. Niku rejeki kula. Batu-batu kowe duwe angen-angen apa? Coba yen kowe gelem matur angen-angenmu apa, mengko tak padhak karo angen-anganku. Asik. Ana ming sak kula niku ya ngibarate cebol gayo wulan putung itung lintang tange kelakone cepak wurunge. Kowe nalika semana tau cerita karo aku. Sing jeneng kang gumlaroning jagat kuwi ora ana sing ora bakal iso dilakoni. Waton kuwi dadi keparenging sing gawe bumi utawa sing gawe jagat. Nggih. Ora ana sing ora bakal iso dilakoni. Selagine wong loro saudon telu saurupan wae kadang kala yen duwe niat dadi ratu, Gusti ngijabahi iso dadi ratu. Kowe duwe kepenginan yo, pasrahno karo sing gawe urip. Yen sing gawe urip ngijabahi bakal kelakon. Pancen nggih. Lah sampeyan nek ndelokke kula niku nyuri-nyuri. Nyolong-nyolong nggih to. Kula tau pas nguceki sandangan sampean pas umbah-umbah sampean lenggah teng kursi sampean ngelirik kula bingung ngerti nek dilirik tak kira nek katok jero kula ketok mergo kula jengkang jengking terus kula benake ning bareng tak sawang niku mboten ngelirik katok kula ning ngelirik saka pasundulan ngantos jejempol sikil bagong dawuh tak kandhani yo. Ning aja kowe gegeden rumangsa, mbok menawa mring rasaku wae. Nggih. Saksuwene kowe ning taman iki lho kok uripku luweh seneng, luweh tentrem, luweh ayem. Kandhani yo, ning aja kowe gegeden rumangsa, mbok menawa mring rasaku wae. Nggih. Saksuwene kowe ning taman iki lho kok uripku luweh seneng, luweh tentrem, luweh ayem. Aku luweh bungah. Pendak-pendak tangi saka nendro aku wis iso guyu nyawang kowe. Kowe iki tangi turu mesti dadak jogetan kudung ciduk barang. Dek mben kudung cawet ta. Kurang ajar, bareng tak sawang nggon aku ta.
Kula niku nek seneng gawe kabagyaning bendara niku kula seneng. Dadi nek iso niku juragan niku aja nganti susah. Niku kewajiban kula kudu iso membahagiakan juragan. Sampean seneng ta kula ngenteni kok? Seneng batu-batu, Pak. Eso-eso wis netel jatilan karo jingrak-jingrak. Aku arep ngunjuk bae nganti ora sida mergo guyu kemekelen jebul tinemune tresna kuwi ora saka rupa ya, Bagong. Saka watak. Kowe duwe watak seneng lipur marang liyan kuwi dadi rasa tresnane Banowati. Wit. Mak, sekedap. Sekedap niki perlu dijelaske niki. Tresna antaraning juragan Robatur apa tresna antaraning sampeyan iku Kyai Luhur karo kawula? Apa tresna? Tresnane ati lan ati. Tegesan anu, tegesipun tresnane antaraning ati panjenengan tresnani kula apa anane? Batu-batu, nomor telu. Nah. Si nomor telu. Mbak sing cecah ngedeg-degi senengane. Tresna sing nomor telu. Tenena, tenane. Nganti klerak-kleru lek ngomong edian iki arep nemoni lelakon apa ya aku. Aduh. Tenane. Iya, Bagong tenan. Yakin? Iya, tenan. Wes pirang-pirang dina iki tak olah-alih jane aku ya ora percaya. Ing atase Banowati kok tresna karo Bagong iki dasare apa? Ning jebul tresna kuwi ora iso ditolak, tresna kuwi ora iso disingkirke. Tresna kuwi uruping jiwa sing suci paringane sing gawe jagat. Kinodrat Banowati tresna karo Bagong. Wes aku wis bloko. Lha to, Pak? Isin aku. Wong wedok kok ngomongke dhisik. Geleleng iki. Aha. Wes. Cucuk lek ku ngombe ndok bebek. Ndok bebek sak teleke. Asli to, prasaku iki wis krasa. Dewi Banowati anggere aku ngepel. Mesti melu njunjung ke ember, mindah ke ember. Terus aku ngepel nganggo tongkat kaya osok-osok. Dhe'e ngajari nyekel tanganku. Bagong, le ngepel ki ora ngono-ngono, mujur. Aduh. Anggrit sare tak kancani aku turun nang isor, dhe'e turun nang dhuwur, gayane tangane diklembrehke. Tekan dadaku terus drijine, uwi. Aku isin aku orang ngomongnya kuwi wegah aku nyatae kok rasa isin padha-padha gedene kok isin kula wis sadar terus tangane tak balekke ning dhuwur blek ngerti aku to tanganku tak balekke ning dhuwur lek mundel ke alon-alon ngerti ora iya ora aku krasa aku waduh tak ngonoke kerasa toh, kerasa wah ini ya wis ben rapopo do gede nih jangan temen jatuh lari nek ngonten nggih kula tak prasaja prasaja piye kula rek ora mulih niku ya nuwun sewu wis ketukulan suket wis ketukulan rasa tresna teng ati kula tenang po piye neng kula ya ora mawas diri, kula niku wong sing ngilo karo gitok kula. Sampeyan niku wong ayu, sampeyan niku wong wah wis pokoke sapa to sing ora kepencut karo Dewi Banowati. Jagat ngantos kebrebegen ayune Dewi Banowati. Monggo kula niku ya wis tuwa, nggih to. Ha kok sampeyan tresna kali kula? Kula ya ketukulan rasa tresna iki jane kula wis mikir, ah iki gegek ming rasaku dhewe. Iki gak ming perasaanku sing ora nyata. Aku mencoba menepis dengan perasaanku. Kenapa aku bisa kayak gini? Batu-batu iki omongan cara ngendi? Oh iya lali aku. Kayak nek main sinetron ya. Aku wis kula niki wis coba mengelak saka ati kula.
ora ah, aku ora mungkin. Aku ngibaratnya kaya dene cecak nguntal cagak cebol gayo bulan utang ngitung lintang tangan kelakonnya jepak burungnya. Aku sadar diri, siapakah aku? Aku adalah Arya Kamandanu. Sandiwara kuno radione wis rusak. Hae jane men kuwi. Ning bareng sampean bloko, nek sampean duweni rasa tresna lahir batin, jil. Kekuatan atiku terus luar biasa iki. Ning nuwun sewu niki wonten pepalang. Pepalange apa? Ha sampean nek kagungan garwa to. Prabu Duryudana. Aku wis jelek. Nun, aku wis ra seneng. Wong iki wis ra seneng karo ngendi rek parane? Didandan ora kaya ngapa ya ora iso, ora seneng ya ora seneng. Prabu Duryudana sugih. Tentrem kuwi ora perkara sugih. Bungah kuwi ora perkara sugih. Ning tentrem karo bungahe ngati iki men gumantung gone gula mentah, sing kakung lawan sing putri. Nadyan ora nate diwenehi apa-apa. Ning nek uripe tentrem ku ya iso kelakon, ora nate dinae apa-apa, nek uripe bungah ya iso kelakon. Tentrem karo bungah ku ora ukuran bondo donya. Bagus Duryudana e kali aku. Tentrem karo bungah ku ora perkara bagus. Lho ya bojo. Tolong sapa. Mbok le gandrung nganggo Jawa wae, ora iso cah modern e. Kok nganggo Jawa ora. Yo liyane. I'm still loving you. Kuwi lagune sapa? Gita. Gita sapa? Gita Rolis. Ngawur kae. Sak penake dhewe ora. Nembang sing penak ora iso, ora tau iso nembang swara kula sliring, biring, minir. Ora iso pas karo gamelan. Pokoke sampean wis tenan to iki? Iya tenan. Ah nek tenan yo adegane ora ngene iki. Adegane piye? Aku yo ngadeg. Ngadeg kok ora apa-apa. Entuk, entuk. Lah nek ora iso ngadeg aku yo ora seneng. Iso. Iso. Iso aku. Padake. Ngadeg aku arep. Kopi, kopi kok semene iki le ngombe kloloh ben ya. Kopi inti ngisraken ah garwa ya ngladeni ngono kuwi martabak ketoban dadak kongkonan oh ora apa-apa pokoke jerone isine ndok ndok napa ndok sing gedhe ndok kebo bu kurang ajar ya kurang ajar kok lanang kok ngombe ndok kebo Banawati, kok wonten dawuh. Kopi apa iki? Wontenipun namung kopi-kopi sasetan menika. Ah, ya tuku sing larang Prameswari kok main sasetan pula kok ampase setengah gelas dhewe. Gek nang dhuwur. Kopi po lemah. Bagobat to, Wat. Nyuwun ampunten lah kok dadi rewele ra jamak-jamak. Sing kecut inggih. Menika kok ora kecut. Mbak Tobat wis kecut mboten wonten dicelupi apa to apa ngono lho. Kumono kaos kaki. Engko ora kecut. Mbak Tobat ya dadi bojone Banawati ora durung ngawur kaya ngono kuwi ya dahar ya kudu sing teratur. Oh iya. Martabak nembe tumbas. Aduh slangele Banawati. Eh sanane kentang-kentang. Kentang iki wigati soalé aku wis bar nandur kentang samangsa-mangsa katokku suwek kentange metu. Batobat to aneh-aneh wae. Heeh, ana ya garwa inggih-inggih. Berarti iki aku wis tenan. Iya. Gek peteng, gek peteng. Barang entuk bubur dhuwur kok dhuwur gek peteng, gek lagi jam 09.00 awan kok wis gek peteng. Oh, aku ngantuk. Alah, gawean. Lagi jam songkok njur ngantuk. Senengane kok njur padake ora ngerti karo sanepa. Wong ora ngantuk kok di ngantuk-ngantuke. Mataku abang Banawati, mataku abang. Abang ya men ditetesi.
Wah, angel iki. Ngejak bubuk angel. Ya mlaku-mlaku ya men kesel. Engger anjur ngantuk, batu-batu kan. Menapa badhe mriksani lelangen guyon maton. Apa no? Ana apa? Ngono. Oh iya. Ana apa? Wonten niki menika negari Sira menika pendak yaketen menika nanggap guyon maton. Bintang tamune sapa? Wonten nemban namanipun Tatin. Wah, Bagor Brand. Kata sangat abdi abdi negari Ngastina ingkang badhe nglipur dhateng panjenengan mangke kula ingkang paring dawuh. Wonten ingkang saking Sulawesi Elisa nggih wonten. Heeh, cangkem elek kuwi to. Inggih. Wonten sinten ingkang sumantripun sae nggih menika Ayu Purwasti wonten sinten ingkang radi nuwun sewu radi sepuh ning ediyane Kepati-pati. Sawo. Prastiwi idolaku kowe. Aku darene karo nganggo kathok ireng to. Tulisane Prastiwi Lovers. Prastiwi Lovers SD Kadipolo 2. Katopet to kan ntilas kowe kok ditulis sampe ya ndane ya monggo kula nderaken heeh. Pae wis lho iki nek aku lara kula nderek sakit nek aku mati kula nderek pejah nek Prabu Duryodana tekan kene prai badhe ngunjara panjenengan kula ya kudu dikunjara prai badhe mitura panjenengan kula ya kudu dipidana pokoke supaya mukti supaya mati asik matur nuwun yuk bareng yuk monggo Mamas digandeng atau batu atau picak apa biar picak dengkulmu melacat. Mengkon gandengnya kok padake itu dianggap picak.